saudara Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad. Kewajiban wong lanang iki berat, Bu. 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 Kewajiban wong lanang iki berat. Nabi Muhammad mengatakan andai kata wong wedok oleh sujud nang wong lanang, niscaya tak kon sujud wong wedok nang wong lanang, saking apa? Saking gedine bebane wong wong lanang. Lek anak katik dikongkon bapakne sik ngomong walah. Sik. Iki to dosa. Wong wedok juga seperti itu. Lek sampai diceluk ambek bojone, "Dik, sik-sik, iki wis to dosa." Lek iki wis to dosa. Rino, sik kala sik masak iki lho dipangan krikil lari kok. Ana wong ngedol ngene. Iki dirose malaikat. Iki malaikat sing ngomong ya, dilaknat mulai bengi sampai isu. Kok ana wong wedok wayahe malam jumat kok bingung sing delok TV gak delok bantale. Iki kok kiriman nang bojoku ya, Bre. Ya terus masih bojoku yo nggih. Soale aku lek di omah gak wani diceramah ngene iki nggih. Lek kene wani nggih. Lek di omah wis gak melok ceramah. Kula sing diceramahi. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Sing batin nek muring jancuk lumokno wae. Iki iki iki. Yo ngono ngaji ku. Sallallahu Muhammad. Sallallahu Muhammad. Kaya ini sebenarnya iki, Bu. Kok semanten. Mas, mas. Sallallahu Muhammad. Bon, bedengakan. Nggih. Wong lanang iki berat, tanggung jawab iki berat. Salah wis nyambut gawe sik makani sampean. Sik golek duwe sampean, sik golek duwe anake, kurung disingati tuku paketan, disingati tuku HP, disingati tuku beras, disingati tuku lipen, disingati tuku wedah, ngelu dah sik wong lanang iki, saestu ngelu. Soalnya kabeh iki mangkat kudu ngrasakno rek. Melu-melu-melu-melu-melu-melu berge kamu disini tunggu pempes susu, vitamin, wedak, lipen, iki iku aduk buta dah sekolah ini ya itu lah biasa, ini orang petepak untuk sing takon gini ya ya roh bujuku ini bangsa dari Muhammad